3, 2, 1 ya. Loh. Sekoke wis rusak. Gak. Sekoke rusak. Wis lumbul. Aku njaluk. Kowe nak tibake. Wis. Kabeh. Piye? Aku angkat tangan, Bos. Aku karo sindenmu kabeh angkat tangan, Bos aku, Bos. Aku ngopeni sinden sak Indonesia ra koyo ngene iki. Nggawa HP iki lho. Oh, nggawa HP. Go HP kowe. Ayo, HP ya. Lah kok nggawa HP. ngomong. Iki dudu sinden. Dudu sinden kok. Nyanyi iki. Sindenmu anu, Bos. Boleh angkat. Lah iya, wis ajari kok. Iki kok nyanyi. Ajari wis kan. Kenapa kamu menyerah? Enggak bisa. Lemah. Lemah. Ngapunten ngeten iki